Sing makasih kowe saleh iki wajib Tata titik Sudulan Sedu Nuwun sewu Amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manuk manu nggih manu dumawa ing tawang towang nuwun pangapunten kula ingkang sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki kula pun Bagong ngaturaken sembah pangabekti kunjuk paduka Ndara Herjuna iya Bagong wis ndak tampa gawe bombong rasa prayoga nganggonmu lungguh nggih matur nuwun pangraos mboten kirang prayogi anggen kula seba Ndara Putri Wara Sembadra bekti kula katur iya Bagong wis ndak tampa pangestu Kumara Gage Tampanana nggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula Sinuwun Prabu Mandura bekti kula oh iya Bagong wis ndak tampa gawe bombong rasa pangestu Kumara Gage Tampanana nggih kula pundi saengga jimat Janur gunung kadengaren Panakawan Bagong ora ndak timbali sowan ning Madukara Boyo wigatining karsa Mara Gage matura Panakawan nggih nuwun sewu yektosipun malih-malih napa Blaka Suta blakutang terus terang awit saking pangestunipun para sesepuh pinisepuh Kyai alim ulama lan mliginipun pangestu saking Ndara Janaka rekake kula menika pikantuk pakurmatan agung wonten ing Desa Klampe Sireng ing dusun Sabinan kula menika dados bayan nggih wis suwe ampun 2 taun kok ora ana kabar pandemi kok mila kula mboten ngabari sinten-sinten wargi lak jaman semanten dereng saged ketemu ora entuk kumpul-kumpul. Iya. Lah banjur aku mestine melu mangayu bagya lan melu bombong muga-muga kowe bisa netepi marang darmane pamong ingkang sak apik-apike. Nggih, amin ya rabbal alamin. Lah niki ngeten, critanipun lak adatipun wonten ing Sabinan niku sapa wae sing dadi bayan niku kedah kepiyakan. Mongko sing jenenge wong kepiyakan mesti ngundang tangga teparo minimal niku wong 8.000. Anu 800. 800 tur niku kabeh mesti maem kabeh. Tur mending mriku mangke dipun sugata wujudipun kabudayan kangge cegah wungon ngono. Mongko sedaya menika mbutuhaken ragat, mbutuhaken prabeya. Mila kula dugi mriki niku badhe nyuwun tulung dumateng Ndara Arjuna. Kowe matura sing bisa ndak bantu apa ngelingi wis gedhe labuh labetmu marang Janaka. Kowe ngarana sing kurang ana ing Sabinan apa? Ingkang kirang nuwun sewu kangge gelar kabudayan niku angkase dalange dereng enten. Mongko dalange luwarange mboten umum niku. Yen pancen kanggo kuwi kabudayan mengko sak wutuhe sing tanggung jawab Arjuna. Matur nuwun. Mung kuwi tok. Mboten tera panggung nggih dereng enten anggaran. Sirmu upami kula nuwun tulung jenengan pripun? Iya. Ingkang magepokan karo kabudayan sak ubo rampene. Mengko sing nanggung Bagong cukup kuwi. Mboten sing nggen mburi nggih masak nggih blas mboten enten napa-napa. Beras dereng enten, gula teh dereng enten, wedang kopi. Pokoke brambang bawang nggih masak napa neh lengone mundhak. Ya urung eneng. Mboten enten. Ya mengko sing nanggung Arjuna. Ah, matur nuwun. Wis cukup kuwi wae. Dereng. Enten kula niku kudu numbaske kostum dumateng panitia. Kabeh kula tumbane batik siji-siji mangke. Kuwi tenan nggih ngoten niku. Ya batike aku wis kuwi wae. Rokoke. Rokok niku kula kudu tanggung jawab niku kabeh njaluk rokok terus ya sing angkane 2 3 4 dikek sing mudhun niku mboten gelem 7 6.
Iya mengko aku sing nanggung. Nggih, ngestu nggih niki mboten namung janji-janji niku kudu bukti lho niki. Mergo ngelingi pancen kula mboten duwe apa-apa. Lah kowe iki bakal kepiyakan, bakal syukuran apa-apa kok ora duwe iki modalmu apa? Modal kula mung latu-latu kula niku. Pokoke mang cukupi kabuah, mangke lek nun sewu kula menika pinaringan rejeki ingkang turah ampun kuwatir, mangke kula balekke duwite sak anane mang itung. Ewadene kula mboten iso balekne dhuwit, mangke muga-muga kali pangeran jenengan diijoli pahala ngono. Oh ngono. Nggih, pripun? Lah, syukur bage menawi jenengan kersa kula tindakaken dhateng nggen kula sabinan. Mangestoni wah wong desa sampean teka mesti do seneng kabeh. Sampeyan teng mriku lajeng janji-janji arep menehi hadiah teng warga kula sapa sing ulang taune 30 Februari ngono. Ya mengko bab kuwi gampang nang ripalungguhan iki. Koko Prabu Mandura kepareng rawuh. Mangomongi kan bantu kula pisan. Kusik to, wigatine beda. Beda pripun? Panjenengane bakal nganti ndaramu putri Wara Sembadra mring Astana Gadamadana. Sing madon sinten? Astana Gadamadana kuwi pasaryane Leluhur Mandura. Oh. Tak niki ruweget tok ngrika arene sing ngopeni kok. Wirang-wirang bakul duren jentrek-jentrek. Kowe kok ngerti? Nggih kula sak tuku teng mrika kok. Kula nate mangan dureng entek 12 punggih meh mati kula. Iya. Nggih estu niku dadi royong-royongan. Lah nggih napa? Bakal nyuwun marang Purbane Hyang Agung kirim donga marang para leluhur supaya antuk pangapuran mapan ning swarga mulya. Kalih jenengan Ora. lah Mung Bratajaya kelawan Gustimu Baladewa. lah jenengan Aku cukup ana ing kasatriyan ora melu sowan ana Astana Gadamadana. sik Kagyat risang napirang rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya situngkang walang ati sik nyuwun ngapunten nggih. Mboten kok nama Bagong niku nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wuwus ikut campur dumateng perkawis menika niku babar pisan mboten. Ning monggo dipun saring nggih. Dipun itung, dipun penggalih. Yen sampean nganggo dasar agama utawa tata krama sakniki napa pantes bojo wedok lunga saka kasatriyan, lunga saka omah, mongko sing lanang ora ngetutke. Nah, napa memper ngoten niku? ning sing nganti lak Koko Prabu Mandura kuwi kadang sepuhe Yayi Bratajaya. Nggih riyen ya yen sing teka rene iki Baladewa sejati. Lek nganti jebul kuwi wong Sangga Runggi nyilih sandangan ning Sriwedari pripun? Hah? Golek sandangan Baladewa ning Pasar Klewer ngono, dandan Baladewa teka rene ngono sampean pripun? Sing gelo sinten mangke? Sing kelangan Bratajaya sapa? Monggo Ndara Bratajaya ambak wis sepuh, ayune kaya ngono. Wis ayu, suarane apik, jujur, halus, aku seneng. Lambemu tibane Pasopati ora. Subagong ya Pasopati padane Nirbita kawaca. Niku kula estu niku ngelikne kali sampean ampun jaman sakniki ampun gampang percaya kali wong ampun gampang percaya. Estu niku kula anyaran manggen teng desa kula niku wong utang niku pirang-pirang nganti sepriye belas renek sing nyaur. Mila ampun gampang percaya niku ya Baladewa asli nganti gadungan. Mongko ingkang garwane nuwun sewu niku lak titise Sri Widowati. Widowati dudu widu, lek widu ki sinden. Oh nggih, Dik. Sri Widowati niku lak ana kesuburan to kowe. Niku simbole kesuburan nganti dicolong terus mriki ne njajer wong tandur, wong apa ki nggarap sawah njur apa ki jenenge ora dadi. Sing kapitunan sinten sing rugi sinten. Niku mampung gale. Mila yen sampean ngego kalian Bagong kena Bratajaya lunga saka omah iki ning kudu bareng karo sing lanang. Mergo kewajibane wong lanang iki ngayomi sing wedok, ora kudu bedhingrang ning omah. Sing wedok lunga mboten saged ngoten niku.
Rodo muntap lir kinetap Duka yayak kinipis Ojo bang mawingo wengis Netra koncak ngundara Hampir Iblis anak setan minggu menungso dianggap aku ki wong goblok kupingku ora krungu karo ucape Bagong Bagong madhep ora ini petung karo wong Mandura Nun sewu Ndara Juna iya kepeksa gandeng kula kan madhep mriko kula mungkur lho niki jenengan teng mburi kula niki ning adatipun kok mburi niku nggih penak Sinuwun Mandura Bagong nggih napa kok anggap aku ki mripatku picak kok anggap aku ki tuli ora krungu apa sing ndok ucapake kowe nganggep Baladewa gadungan aku palsu karepmu piye ketemu pirang perkara lho kula niku namung matur syukur yen pancen ucap kula niku bener ewadene kok salah nggih di ngapura nggih to wong sijine kabeh iki mbok menawa teng mriki niku mboten enten iso mastekke iki Baladewa asli iki Bagong asli apa dudu Janaka asli ora enek sing mesthekke ora enek sing wani memutuskan sing ngerti mung Gusti ingkang nyipta jagat sampeyan ampun meto-meto ngoten niku nggih sakniki monggo temang penggalih wong ingkang rayi nipun duwe bojo Ndara Janaka dijak lunga kok sing lanang ra dijak niku kula nu jubriya kula niku kuwatir apa to eleke ya Janaka ya Bratajaya bareng karo aku wong nyatane si Janaka ya Trah Mandura iki mergo anake Kunti Kunti sapa Kunti Talibrata sing jenenge Mandura lah sing barep lek bapakmu Basudewa angka 2 ya kuwi Kunti Talibrata angka 3 Arya Prabu Rukma angka 4 kuwi Ugrasena lho iki ya Trah Mandura kenapa kok ora dijak pisan ndonga ning kuburan lah ngoten niku kudu dipikir ngoten niku lho iki aku nampa wangsiting dewa dawuhe dewa sing kena nyekar kena donga ning kono mung Baladewa kelawan Bratajaya dewa sapa dewa kayangan kabeh dewa ning kayangan renek dewa ning Dangkrong sampeyan yo enek ngono lho dewa sapa pukulan Bathara Guru sing muni piye Bathara Guru kandha lamunta supaya Baladewa kelawan Bratajaya ndonga ning Astana Gadamadana Bathara Guru asli ngucap ngono mongko guru saiki lagi ndemung ning kene Para kuwi demung-demung lho niku saestu lho sakniki ngeten mawon nun sewu sakniki dicek mawon elek-elek Bagong niki lak anake Semar Semar niki kakange Bathara Guru dadi Semar niku dosen niku kakange guru kula nyuwun wekdal sawetawis kula tak nyeluk Bapak Semar Semar men ngundang Bathara Guru tekan kene ya engko jajal Bathara Guru paring dawuh tenan apa ora yen mangsit utawa misik karo sing jenenge Baladewa lamun kok sing kena ndonga kena nyekar ning Astana Gadamadana mung Baladewa karo si Bratajaya Bathara Guru ngucap ngono tenan apa ora yen pancen ngucap monggo manggawa ade sampean yen nganti ora ngucap sampean wani dikeroyok wong sawan wani sampean pepres banget ngendel-ngendelke mboten ngendel-ngendelke ning kula ngaturaken witing klapa salugune aku Ratu Mandura kondang kejem nek manggen-gen salah kula tetep wani kula ngenyek pamsun sawah ana dijarah ora nadyan saiki wis mendik-mendik sakniki kula mboten perkara sampean Ratu Mandura sampean kereng duwe sing jenenge pusaka Nenggala kula mboten wedi ning kewajiban kula dadi Panakawan Pana niku weruh kawan ki kanca sak bisa-bisa ngayomi bendara kula ndara kula niku mboten namung Ndara Janaka klebu Gusti Putri Sembadrane kula ayomi ora sakakean gunem tanpa guna yen njaluk Radawa murmet kon njaba petung karo Baladewa ayo dengo sing dadi kanca Bagong nun kowe wani tenan karo Koko Prabu Baladewa sing ngomong sapa lah iki mau nantang ya men ketok gleleng ngono to lha mestine wong manggen-nggen bener niku jare sampean biyen nate kandha becik ketitik
ala ketara sapa sing mbibiti ala ing kono wahyune bakal sirna jare ngono niku sing kula gondheli kenceng ngono kula mbelani sampean mati ra apa-apa yen nganti Koko Prabu Mandura mengko ngasta senjata nenggala sing ampuhe kegilo-gilo apa kira-kira kowe wani tetep kula wani yen nganti mati piye mati kula ikhlas lahir batin tinimbang urip ya diayak kredit nyapa lho mudar mbok wis ngono aja nglalu kaya ngono nglalu padake lalu lintas kok yo nglalu piye ora yen wani aja wedi-wedien wedi aja wani-wani aja diolak-alik ngono kowe ning niat kula ati kula mboten penak niki Ratu Mandura teka ning Madukara iki lakon apa aku lagi ngerti sampean tau ora didhawuhi Ratu Mandura ya biyen nate nalika lair si Abimanyu iya ding aku malah sing lali ya ning niki estu Nyalawadi yen kowe ninggal tata krama gawe gendro gawe kisruh ning Madukara kowe sing bakal nampa dukane Janaka mboten mangke mang pirsani mang simak nggih kira-kira Baladewa karo Bagong jajane sing bener sapa sing bakal kuwirangan iki sapa mangke mang tanten yon pamit Lakmara Sangarguna Asmunira Kamangkang gini sedek nyogung lugur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu kota-kota Pantaramiji dumateng ingkang abdi kalilan Cumadong dawuh kula ingkang abdi Cumadong dawuh sinuwun Mandura kowe dudu prajurit Mandura nanging kowe iki wong-wong bayaran mula supaya ora ngawis tarani ripalungguhan iki ana kewajiban sing kudu ndok tindakake rangketen Panakawan Bagong sing wani barung sinang lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus anggenku duwe sedya bakal amboyongi adikku Wara Subadra upamane kapengkok ing lelakon kekleyeken laku kowe kudu ditingkes dening mungsuh aja pisan-pisan kowe ngaku lamun to sing bayar kowe Baladewa paham
Muni inggih mboten langkung sendika ngestokaken dawuh lajeng keparingipun bidhal bincang menapa. Nadyanto wancine barat riris kowe kudu mangkat dina iki. Kyai. Ikropolo kang tumingal acampuh samyom tali ler katit wileting kodo wah jan bener pangandikane wong pinter waton duwe niat sing tulus lan suci Gusti Allah ora bakal sare mesti bakal ngayomi niat sing hanjok marang Basuki mau. Buktine nadyan aku iki kendel kliwat kukur nantang Ratu Mandura nyatane karo pangeran dikirim wujute Algujo. Anoman inggih Kibayan Bagong. Aja Kibayanmu nang kene renek masyarakatku dalang ngundang Kibayan ngapa to? Mboten men kulino ilat kula menika. Ora sang ngono. Kowe mesti arep nulungi aku kowe. Lho, kok pun prisa. Adate angger aku sakjroning bebaya bapakku ora negake. Kowe dikongkon karo Bapak Semir mesti. Nggih leres. Kon ngayomi aku. Nggih. Lah ora apa to. Jenenge bapak ki ambak piyayine kaya ngono yen karo anak ora gampang tega ngono. Lah pripun to? Ah ning geger iki, Man. Perkarane. Lah iki aku lak teko ning Kasatriyan Madukara bakal nyuwun pangayoman karo Ndara Arjuna. Lah tekaku kene bareng karo Ratu Mandura sing bakal amboyongi Dewi Bratajaya arep dijak nyekar
lan ndonga ana ing pasarian Astana Gadamadana. Lajeng Lah, aku lak Sujana, kenapa kok sing dijak kok mung Bratajaya tok, Ndara Arjuna kok ora entuk melu? Lah kuwi sing aku ana tanda tanyae ning kono kuwi. Akhire aku bantah dredak munggah panca bakah iki mau karo Ratu Mandura digeret metu saka pendopo. jenengan Metu kok pendopo aku wis pamit karo Ndara Janaka. Kula medal kok yen pamit. lajeng kisah Aku mandeg ning gasibu ngarepan dhisik. Kok mandeng aku mikir aku ndonga karo Purbane Gusti iki lakone kaya apa? Ndelalah kowe kok teko kene. nanging menawi Ratu Mandura Wis Ratu Mandura kowe mesti wedi to. Engko sing adu arep mesti Bagong merga kowe lak adine Kresna mongko Ratu Mandura kuwi kakange Ratu Ndarawati. Aja kuwatir. Ning aku ngerti iki mau semono ana bab sing ganjil meneh merga Ratu Mandura nggawa wadyabala. Pirang-pirang areng kremuk aku iki. Perkara anak buah Ratu Mandura, preman-preman sing ngadepi kowe. Ning ana mogane Baladewa engko sing ngrampungi aku. Saruja apa ora? kula ingin badhe jumangkah. Bagus. Babu Kemarang kurang tata keparat
aja minggat. Ah. Gamelan abang ya perbawane gegirisi. En sepi muni kok. Apa enek panak? Disuntik Pak Mantri. Kosong. Sampluk gir pecah gasmu. Sepakne apa tak tokne wong iki. Oh. Hop, ha, hi, ho, ha. Push, push. Ha, eh, ha, eh. Mati kau. Weh. Ayo preman bulu dijarak ora. Iki sing jaga perumahan Loh Agung. Sawangan iki. Kosong. Isi. Mubeng. Ha. Lepas kendali. Bukan pula bukan sihir. Perhatian. Bagong dasi pecah. Ning lak rebepane apik. Nyapu to melu-melu ora. Kono nang Srewedari penak nyapu melu-melu. Nek pengendang lawas iki cesek cek langsung suwuk. Anyar cesek ratang-tang. Ngomong karo sapa? Karo awakku dhewe. Sapa kowe? Tambo marang aku ya. Sapa jenengmu? Wong bayaran. Bayarane sapa? Bayarane wong sugih. Jenengmu sapa? Iki sing jenenge Wawan Riyanto. Alah. Nitik nang kene gleleng kabeh wong disenane nang omah rawani ngerokok ngapa? Sing ora. Omong-omong. Alah ngono ngendel-ngendelke sing jenenge imam rumah tanggae kudu kuat. Imam kok ngantuk piye to? Sing kok sampluki sapa? Sapa iki mau?
Ulah ngalih. Singane. Sabar to sabar. Nggih jagongan sik aja badbet-badbet ngono kuwi. Iki gamelan pusaka iki. Ngerti ra kuwi jenenge pusaka. Ngerti ra? Pusaka nganti tabuhe murub lho. Mulai nganti tabuhe pecah, seneng kuwi gak neneh kuwi kok. Apa ora senane. Wis. Hop, hop, yo. Angger petok menti nawani gamelan petok gamelan. Ki anu omah nek gong gedhe ukuran 90 ya apik kuning kabeh gilat kabeh. Mula aku mau duwe tuku ompi-ompi ora duwe dhuwit. Ki enak bunang ukurane gedhe-gedhe omong. Gedhe mbok ban sik gedhe bojone gareng susune gedhe. Kowe omong apa? Ya iki omong apa? Suaramu malah malih. Hush. Awas, ini tidak sembarangan. Awas, gedhoke. Ayo, coba. Pembedhuknya anggere omahe bar kebanjiran apik titis. Hop. Lho, awas gedhoke. Allah. Ayo, Wawan, maju aku. Ngomong apa? Lo. Wah, iso gandel. Iso no. Boleh main paitane entek modale gandul kancane niki. Wah, iyak. Iki. Push. My God. Setan langsung. Wabok mbak pecah. Salah teknis iki. Tanalah. Anggere ra bayaran ngawut perange. Ben cepet menang. Mbek-mbekan deh. Cah cilik aku mbiyen mbek-mbekan. Mbek-mbekan piye? Aku ora diwedhus. Ora nggawe wedhus. Sing kalah muni mbek. Wah, mbok iya. Oke, siap ya? Siap. Mbek. Rek mbek itu no. Iya. Sing sportif lho. Iya. Mbek lho. Iya. Kok tutupi sarungmu rasa menumbuh lho. Kok tutupi sarungmu rasa menumbuh lho. Mbu. Apa mbu lek mbek tak culne kowe muni mbu. Mbu. Culne. Nyapa kowe? Aduh, ayo. Apa mbek-mbekan ngidoni? Lepas dhewe, lara didoni ora iso mlebu. Wes, iki ana ngoten. Pak Bambang Suwarno. Mbek. Mbek. Meong. Kok meong? Meonge mbae mbek kuwi kudu ngalah karo aku culne. Wah iya. Halo Bandung. Mudun. Mudun piye nang kene ben amut. Lah. Iki arep piye iki? Lagi pelakon iki kaya Raja Malang nggawa balawa kae. Lah dal canaku wis poleng kaya ngene ya. Iya. Ayo. Lawanan iki.
Lho, suarane wong kluruk to. Oh. Sapicik ode, sapicik ode. Rancoro ngendi? Cara kene. Menangkan aku tak sembah widri-widran yo. Maju kowe. Ayo. Usah kendut-kendut ngono. Iso no, sing marai wong omah senengi kendut-kendut ngene kok. Wah, Umi gayane ra ndelok Umi. Oh. Hop. Tak kira ra ndelok, bae ndelok kok tip. Hai, para manusia, lihatlah ini. Karena seorang Bagong yang telah bisa mengalahkan preman-preman ini. Nih. Oleh-oleh menungso, So. ra ngerti karo kebecikan. An. Ra ngerti karo wurang-wuruk. Wur. Mati kowe, matimu berarti mati nista kowe. Ngudiar kowe. Ayo. Apa golek bela? Bagong musuhe. Man, Ngopo? banyu laku entek, Man. Ya sik. Merabapak seruka pranang ngegat waja mlintir kumpul sukawi ciling sabdo yo wah prayoli pinantang ora patut babar wisan orang ngegewe lamun to monyet putih bedes elek tuwek keklek Hanuman ramudar-mudar malah bantu karo dagelan Bagong. Rawe-rawe rantas malang-malang tak tatas mbuh Bagong mbuh Hanuman kembali ora babati we. Hanuman maju. Musuhe kowe. Mboten saged. Kala wau perjanjenipun kula ingkang ngadepi para-para tiang-tiang bayaran nanging perkawis Sinuhun Prabu Mandura kula mboten kemawon. Neng kowe iki mbelani aku mbelani karo bebener. Mboten perkawis menika. Nanging menika mangke badhe glandang carang saking pucuk. Kae iki Baladewa palsu, kae iki gadungan percaya karo aku. Menawi dereng wonten bukti nyatanipun tangeh lamun Anoman percaya. Kowe percaya karo aku ora? Mboten saged percaya tanpa wonten buktine. Sawangane yo. Didik sok tengah